kira sliramu orang langgepi jebulane layangku kok gatekake aku seneng ketemu ing papan kene saiki piye kang dadi prasetyamu apa isih bangga setya lan setuhu yen isih aku tetep mituhu aku seneng tansah sumanding sliramu iya iya yen sliramu teko kene tak kira sliramu orang langgepi jebulane layangku kok gatekake aku seneng ketemu ning papan kene saiki piye kang dadi prasetyamu apa isih bangga tresna lan setuhu yen isih aku tetep mituhu aku seneng tansah sumanding sliramu
piye Rama umur tuwa kok isih dhewean panyae urip bebrayan momong anak jaran-jaranan Rama iki piye Rama aku kepengin cepet nikah aku wis ora tahan aku iki wis mendem kasmaran iki piye iki piye iki piye nadyan durung nganggo kemul ora bisa ngangetke awakku sinten mawon kula purun kula purun tiyang kutha napa dusun sugih miskin penting kayunipun Duduk kenduk aja wedi nduk jodoh kuwi wis ana sing ngatur apa wae bakal lilo wong sarate kudu wis kerja duduk kenduk aja remu ya nduk yen sliramu kuwi mesti payu yen nyuwun marang Gusti muga-muga enggal diparingi Injih Rama kula nurut kula badhe manut dene napa mbok kebacot wis ning tangan bisa mrucut sinten mawon kula purun tiang kutha napa dusun sugih miskin penting payunipun